sikonmu sing apik nger ya ngono bet kena kanggo soto ya Mustika Dewa
Ya Candramawa, ya Candramawa, Mustika Dewa, ya. Bos. Yo. Yeah. Ditata barisane ngono sing becik coba ya ditata sing apik iki Gusti Ratu arep sowan ngene ya padha tungkul kabeh coba ngurmati karo ratumu coba iki grup Candramawa ya padha ngadungi jempol kuwi cedhaya batin kuwi ngurmati karo aku kuwi iki rak andahanku siji loro antaran ning telu aku tak maju ning karepmu ngono coba langkah iki mlaku ya ngono ya Atanono dina iki kowe karo aku sepisan maneh aku tak kondo karo kowe ya wibur para kadang-kadang para bapak-bapak para ibu-ibu adik-adik sepadha melu lumban ana kene iki ngastrani anggone hari ulang tahun setahun sepisan wiwit dina Ariyanti utawa dina Riyaya ditanggapne jaranan Mustika Dewa ya keplok kabeh wi bocah-bocah sing rapi ngono ya muga-muga Mustika Dewa jaya salaminya amin yo kene ganteng-ganteng sik nom-nom sindane prawan-prawan akeh 10 ilang 9 wong kari siji mati kambuhe ganteng-ganteng yo iki pradhanane Mustika Dewa iki sakral ngerti yo kayem cok kriak-kriak waton kepenak yo le seblak sampur yo
siji ben cetha Candramawa Candramawa yo bersama Mustika Dewa yo ae yo Yahoo! Yuk, sing gayeng yuk. Ditoto barisan ngene. Ya, ben ketok rapak. Ya ngono sing gayeng. Yo. Coba rada renggang sithik ben iji-iji lho Le, barisane kuwi ditoto sing apik. Yo, toto meneh Le. Wah. Tuwa. Yo, yo. Bersama Mustika Dewa. Lho,
Aku tak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil, ku kira pentil, gak taunya pensil. Waktu ku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol, ku senggol-senggol, ku kira botol, gak taunya pestol. Tembak, tembak, dor, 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 tembak, tembak, dor, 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 tembak, tembak, dor, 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 tembak, tembak, dor. Waktu ku ngorok gak tahu yang jorok-jorok, ku colok-colok, ku kira borok, gak taunya popok. Waktu ku tolong gak taunya yang nongol-nongol, ku senggol-senggol, ku kira botol, gak taunya pestol. Tembak, tembak, dor, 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 tembak, tembak, dor, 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 tembak, tembak, dor, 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 tembak, tembak, dor. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil, gak taunya pensil. Waktu ku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol, ku senggol-senggol, ku kira
botolnya tahunya besto. Ya. Tembak Gayeng yo. Dor. Sawerane gayeng yo. Dor. Siji yo. Tembak dor. Tembak dor. Terima kasih. Matur nuwun aku kudune, matur nuwun. Terima kasih. Aku enggak. Ya, satu persatu. Sing ceblok dijogo. Nah, lagu sing dhewe urip kuwi. Celotku kira kon. Bakuara tahu yang corak-corak. Kesindane mudhun apa ora iki? Baris. Nang sindane mudhun ta? Mudhun apa? Tulung ana kesindane? Tembak dor. Tulung ana. Tembak dor. Tembak dor. Tembak. Jojokan kuwi. Dor. Lah ngono lho. Jojokan kuwi. Kuwi awake kecil. Yo sing gayeng yo. Yo le. Selendang biru sing ana ring pundakmu untuk bantuanno. Kuwi sindane kan nonggon kuwi kan tengah kono kuwi sindane. Sindane kan tengah kono lah, ngono lho. Dituntut. Wis gak dirubut. Hilang Ya, ngono siji-siji lah meso. tanganku Ayo mas-mas kuwi mbak-mbake adik-adik. rasa Ya barengake nyawer kok oleh nyawer kuwi. Ayo. Yo sawerane yo. Ayo nyawer yo. Satu persatu. Boleh nyawer. Yo. Satu persatu. Yo foto-foto yo. Bet gayeng. aku nyangka katre Yeay. Matur nuwun Mbak E. Yo mas-mas adik-adik ayo. mending aku singale yen kowe njaluk ape. Yo Mbak E, yo. Ya ngono. Ya. Ben ketok gayeng. Ya difoto. Kanggo acting sing apik, ben ketok cantik. Yo. Monggo Mbak E, mas-mas adik-adik. Boleh nyawer yo. Lah sing sian niko sing pitinge mbok putih ya. 50.000 salah. Kok pangan. Wis karo. Matur Arek nuwun. rombongan logo ya kok Mbak. Saya mau untuk akeh. Pak kamar rumahnya. Olah kula. Ketoke sindene iki kenal iki. Iki sajake kancane iki. Nggih, riyen nate napa nolate teng Papua apa Oh nggih, nggih. Nuwun. Nggih, terima kasih, Mbak. Tapi les ceplok. Yo. Benjen nek man bentang kula Bu. Oh, lah kota-kota apa? Nggih, lak selem. Yo. Selendang biru sing ana ring pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Yo, sing gayeng yo. Satu persatu keplok tangan yo. Sing gayeng keplok tangan ndi? Yo, sing rame yo. Ya, ben gayeng. Yo, sawerane yo, mas-mas adik-adik. Mbak-mbak yo. Yo. Satu-satu yo. Ini gayeng yo. Asik. Mending aku singale yen kowe rasa endang ngomong. Yo, nyawer yo. Ya, matur nuwun, Mbak. Ya difoto. Yo. Mending
Makasih Mbak. Ya, makasih. Makasih nggih, Mbak. Yen kowe njaluk lebih mending aku sih. Kowe mati rasa endang ngomong. Monggo mbak-mbake, mas-mase, adik-adik dibolehkan menari bareng sama Mustika Dewa Elang mepet. Candromawa. Monggo. Yo, sapa sing gelem nyawer kono yo. Ini direbut ya. Yo, monggo mas-mase. Oh, cedak rono. Matur nuwun nek disawer kudune. Ilang rapakal balik. Yo, satu persatu. Ayo siji-siji. Siji-siji yo. Biar gayeng. Ya oleh kono cedak. Yo, siji-siji endi sing urung. Gayeng yo. Nembah nuwun adik kecil. Nembah nuwun adik kecil. Antar nggih, Mas. Selendang biru sing ono ring pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Gayeng yo. Gayeng yo. Sing ono ring pundakmu ilang bakal balik ning tangan. Yo. Bareng dosa Mari ngene dae melokso. yen kowe njaluk. Ayo adik-adik, mas-mase, mbak-mbake dibolehkan menari ikut di tengah-tengah kalangan. Ayo. Apa tinggal katresnanku yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa ndang ngomong. Selendang biru sing ono ring pundakmu. Balik ning tanganku. Apa tuh Miki? Ilang bareng rasa tresnaku. Kuwi unggahno kuwi antar unggahno dunjungan bapakmu. Bapak Sule, sindene diunggahke kene. Digondali kuwi kabotan. Lah ngono lho.
adu kasetet coba kaya apa tak pengen roh apa Jojo coba ki diwene kasetet dhisik to ben ketok ana dedaya coba diwene kasetet dhisik ben kaya ono lah matek Japa mantra dhisik lah ngono supaya duwe sinyal sing terang ah ben dedaya adu kasetet yo sawise matek Japa mantra gitu setekne kaya apa coba yo lah ono Condromawa luar biasa. Yo siji-siji. Yo. Coba kaya apa iki? Yo ditu maneh siji-siji. Ayo Bapak Jondo diparingi kasepen dhisik supaya ben apik anggone adu kasepen kaya apa coba. Tak tontone yo. Yo. Hae, hoa, hae, hoa usa, satu. Yo. Yo, la ono us. Lus, sama-sama lu lah. Lu. Dicekali. Tak ditadawi ngono.
Coba dipapake sing tenan kuwi coba. Lek mecut kuwi sing ngrasa coba. Iki mas-mas sing arep mecut coba kaya apa. Lah, sawerane kuwi disinggahne Bapak Sule. Kok katut. Coba. Yo, Mas. Sing ngrasa lek abet kuwi, nek mecut sing ngrasa. Coba gawe teng joget sing coba, masih sing aus ijo kuwi. Sadurunge mecut joget dhisik. Dadi kendhangi ben gayeng. Yo. Lah, ngono ben gayeng. Nah, yo, wis, yo. Coba kaya apa? Nah, sing ngrasa ora apa-apa kok, Dek. Nah, hae, hoa, hoa. Hae, hoa, hoa. Hae, hoa, hoa. Lo. Ya, lo. Ya. Si jingkas. Coba. Yo, iki mbake kesajake arep melu mecut iki. Nek pecute diweneni kuwi. Pecute diweneni mbake siji iki. Iki, hitung kuwi coba. Yo sing gayeng yo. Dek sing Mbak. Ngantos riyen. Tunggu sebentar, Mbak. Tunggu sebentar. Coba diweneni pecut mbake kuwi. Lah ngono. Wes matek Joko motor sik, Mbak. Yo. Bareng yo. Ben gayeng yo. Ya, yang ngono sing kuat. Yo. Sing tekan le. Enak kowe. Lah. Terus. Lah, terus. Ya, ngono. Sak sikile melu ya. Yo. Ah, ngono. Wes. Iki mbak iki coba lah, sawerane lah. Ditampa Bapak Jojo. Nah, ngono. Yo. Enak. Nah, joget dhisik. Nah, ben gayeng, Mbak. Yo, pintere. Mas, lah ngono. Sing ngrasa, Mbak. Yo. Kurang banter, Mbak. Yo, kurang banter. Entekno tenagane. Yo, terus. Ayo, Mbak, terus. Lah ngono. Wis. Halah. Lah. Wah, sajake capek. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun nggih. Yo. Keplok sing rame yo. Yo. Tulungono kuwi lho. Tulungono. Iku sirahe tak tapek lho. Hati-hati. Oh. Yo, terus. Ya sing ngrasa, entekno tenagamu. Yo. Ya, terus entekno tenagamu yo. Lho. Bapak Sule didelok. Awas, sing Mas padha Bapak Sule. Awas. Dekre. Ini bos iki biar mau apa ayo. Wow. Yo. Terus. Iya boleh. Terus jojokan ora apa-apa. Iya jojokan ora apa-apa. Nah, ayo coba. Kuwi dedaya lah ngono. Wis ora apa-apa. Yo. Sing tegang. Nah, iki bos kecil iki kok sajake malu. Iki ladenono lho saku. Sing banter le. Sing banter le. Karo joget le. Karo joget sing iki. Ayo ladenono kedangan ladenono. Yo. Lah ngono. Ayo pintere.
Kowe yo pintere. Wes. Cocok. Kita panono kuwi. Bapak Sule kuwi jupun suwi lah ngono. Kuwi ayo Mbak, iki sajae kok cekel pecut. Coba. Sing tegang kuwi mburi kuwi ana kuwi coba. Yo. Kuwi sawerane dijiput. Ya. Nah. Sing tegang. Awas, matek Jawa motor. Bu, lek ajeng metut joget dhisik. Lek arep metut joget dhisik. Ben gayeng, ya. Ya, sing tegang lho. Ayo. Yo. Ayo terus sing gak lho, ayo terus. Sing krasa. Jajur ya tau. Yo. Wah. Ayo. Rasane lah ngono ora. Matur nuwun. Nah, ini adik kecil. Nah, terima kasih adik kecil. Melo foto. Coba. Sing apik dijajar. Ayo nganggo acting sing apik. Nah, ngono. Nah, terima kasih adik kecil. Adik kecil terima kasih. Nah, joget ngono arep mecut. Yo. Hop, lah, awas. Yo, terus. Hop. Lah, wis. Yo. Yo, sing tekan. Ya. Nah, ngono yo. Yo, sing rame yo. Yo, sing rame yo. Yes. Yo. Lah, ngono. Loh, awas aja disendal. Lah. Tuh. Awas Bapak Cocok. Iku delok. Awas. Yo. Lo. Sing tegang le yo. Iki bayar pecut iki. Sing kaos loro iki coba. Weono nggon iki bayar pecut iki yo. Joget sih, Mbak. Lah ngono. Sawerane Bapak Jonyo. Nah. Yo sing tegang le. Joget sih, Mbak. Joget sih ben gayeng. Enak. Nah. Hae, hoa. Lo. Lah, sing tegang yo. Yo. Lah, wis to sing rusak sak rusane. Wis ora apa-apa. Nah, terima kasih, Mbak. Terima kasih. Sing tegang le.
Kuwi yo piye to lele. Wong sita kok tubruk semono kae iki. Berani nyelang biar arek. Berani nyelang biar arek jaran. Ini rono foto udah cepet. Oh